Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing rahmat tentrem rahayu awit peparingipun Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah tumedhak tumandhut kajiwa lan kasarira wonten ing ngarsa panjenengan sedaya dalasan kula waratin sagung dumadi kepareng matur wonten ngarsanipun para sepuh pilih sepuh ingkang dahat kinabekten para alim ulama para kiai ingkang rinten pantaraning dalu tansah nengenaken kautamen ingkang pantes pinulang tuwin pinulado ingkang pantes sinudarsana. Para tamu kakung Sumawana Putri Sumarambah kadang udo kerja ingkang winantu ing Supa Basuki minangka purwakaning atur sumangga nun tansah kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala karana sih piloso miwah barokah ingkang lumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula saengga ing kalenggahan menika tasih saged pepanggihan ing papan menika kanthi pinaringan karaharjan tebih ing sapunika. Para tamu kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan panyarengi dinten Jumat Legi Surya kaping 31 Desember 2021 panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Insinyur Haji Sujiwo Kusumo lan Ibu Hajah Sri Hermina Sujiwo Kusumo tumuli badhe nindakaken salah satunggaling jejibaning aspuh meninggih dhawuhaken putrinipun ingkang asisilen Kusumaning Ayu Dr. Marina Ayu Sujiwo. Insyaallah badhe jinatukrama kaliyan putranipun Bapak Haji Supono MSN miwah Ibu Hajah Suyati meninggih pun bagus Dr. Indra Kusuma Wibowo. Sedaya gegayutan kaliyan tata upacara ingkang badhe katindakaken sampun siaga miwah samarta pramila sumangga kabikak upacara ing ari kalenggan menika kanthi waosan basmalah sesarengan. Ing salajengipun puniki menapa ingkang sampun karantan miwah kantwantu inggih praptaning calon pinanganten pun bagus Dr. Indra Kusuma Wibowo kairing sagung keluarga kanthi pratandha umuling gendhing monggah. Sasampunipun sedaya sampun satata lenggah pramila adicara ijab kabul calon Sriat Mojo temanten tumuli kawiwitan. Keluarga kekalih ingkang sampun kepareng manunggalaken ingkang putra kekalih inggih Dr. Marina Ayu Sujiwo miwah Dr. Indra Kusuma Wibowo ingkang sami rawuh wonten ing wekdal injil menika kinarya seksi tumapaking adicara ijab kabul calon temanten kekalih namun wonten kalih seksi ingkang ing mangke kasuwun tumuju wonten ing papan palenggahan wonten ing sasana ijab kabul ingkang menika wonten ing wekdal injil menika kasuwun seksi ingkang sepisan panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Suyono minangka seksi
saking keluarga ageng calon temanten putri sumangga tumuju pondring sasana ijab kabul. Miwah panjenenganipun Kapten Infanteri Sunarno minangka seksi saking keluarga ageng calon temanten kakung tumuju pondring sasana ijab kabul sumangga. Nun para tamu kakung Sumawara Putri ingkang tansah kinurmatan, gegandhengan sedaya uga rampe ijab kabul sampun samapta awit saking menika katur dumateng panjenenganipun Bapak Haji Imam Jafari keparengga murwakani tata upacara ijab kabul kanthi waosan kitab suci Al-Qur'an. Dumateng panjenenganipun sumangga. Sadaqallahul azim. Mugi-mugi kanthi waosan kitab suci Al-Qur'an menika calon pinanganten ingkang badhe lelumban ing bebayan agung tansah pinaringan rahmat saking Gusti ingkang murpeh dumadi. Menggah adicara salajengipun nunggih upacara ijab kabul kawistara calon pinanganten kakung nunggih pun Bagus Dr. Indra Kusuma Wibowo sampun samapta lenggah satata dalah para seksi. Salajengipun ijab kabul tumuli badhe kawiwitan kanthi khotbah nikah lan waosan donga. Sumangga dumateng panjenenganipun Bapak Suyoto wekdal saha papan kasumanggaken. Sangyaning para tamu kakung putri ingkang kinurmatan, paripurna upacara ijab kabul nenggih Rayi Dr. Marina Ayu Sujiwo dalah pun Bagus Dr. Indra Kusuma Wibowo sampun katindaken wonten ing dalem nata rajang ingkang sampun kapandhegani dening panjenenganipun Bapak Supriyanto saking kantor urusan agama Kapanewon Ngaglik. Awit tansah pikantuk rahmat saha hidayah saking Gusti ingkang akarya saha puji pandonganipun panjenengan sedaya ingkang sami rawuh. Mugi-mugi teman-teman sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin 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 ya rabbal alamin. Nun para lenggah kakung Sumawara Putri ingkang pinanggih ing Suko Basuki kados sampun paripurna tata upacara ijab kabul wonten ing ari kaliyan menika ingkang menika jumbuh kaliyan urip rerencaning tata upacara ingkang sampun rinake purwa madya lan wasana sampun kalampahan kanthi wilujeng nir ing sambi kala. Ananging saderengipun kula minangka sesuai saking kadang panitia bilih ing wingking sampun samta bendaharan saha ujukan pramila sumangga dumateng para tamu katuran ngedhapi bendaharan menika kanthi supa dilaning pegari sinambi angentos tumapaking adicara salajengipun niki adicara panggih putra manten sami. Saking kula cekap semanten mbok bilih anggen kula nglantaraken tumapaking tata upacara ijab kabul ing ari kalanggan menika tartamtu kathah kekirangan saha kekilapan labet budidayaning manungsa kirang sampurna miwah kirang ana anggen kula nampi seserepan pawantu-wantu angaturaken jenang sewa pager kali sesondiran apuranto sedaya lepat kula ing wasana billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.